Apa? Bener sirah nek gundul iki goblok. Umume speedometer sepeda motor iki ora nganti teko 800 yo man. Lah umume piro? Mentok 120. Lah motorku ora umum ya. Tak tambahi tulisan dhewe montok. Sik ah, lah motormu kok ora umum ki motormu merke apa? Ancek ah. Motor Yamaha. Iku ora 800 sepidone ning regane. Goblok meneh kowe krungu ngomongane Sariman. Apa? Ana merek sepeda nek mereke Yamaha. Iku Ning lho. dinggon ki nek sepeda iki mesin Yamaha. Yamaha ki nek Jepang nek Jawa ya Yamaha. Dagelan goblok iku. Jepang Yamaha. Ya man kok kowe nek kentekan bensin langsung tukokno bensin ning Pertamino ya man. Pertamina ya Pertamino. Pertamina iki nek ning gone kutha kene Jawa ya Pertamino. Aku sesuk ame tuku Honda PC kok. Honda. PCX Urung lunas kok ya PC. dadi nek urung lunas PC. lah nek wis lunas Iki diterno. Nek ora dibayar. Ora bayar ya Picak ngono ya. Lakuan wae. wah kok iso wong edan. Nggih alhamdulillah mboten napa-napa sing penting wis kecanda alhamdulillah. Dikejar ya nyatane ije kecanda. Iya iki Acarane napa Pak? acarane tasyakuran syukuran putune penjerane Pak Haji Rawuh dari Medan terus syukuran yang utama penjenengane atas kehamilannya penjenenganipun Mbak Rati. Waduh, Mbak Rati selamat. Sebentar lagi mau mempunyai Mbak Rati yo Mbak Rati. Wis duwe momongan beru. Heeh. Iki arep ditambahi momongan padha karo tambah rezeki. Oh iya. Wong jarene akeh anak akeh rezeki. Orang sapa lah? Lho, Anakku 7 ya malah rekoso uripku kok. Lho kan dhewe man. Masamu lah aku cara isono tak doli sitok-sitok. Lho lah jare anakmu kae sing guritan dipangan garang. Garangan ndase ilang arep tengil-tengil ngono. Sariman, Apa? nggih, anak kok bodol to, Mas? Lah kowe kandha banyak anak, banyak rezeki entut. Lho, banyak anak iki banyak rezeki ya, Mas. Lah banyak yang nguat. Halo, anakku 7 nek arep wangi. Siji atus siji nyemplung peceran, siji atus siji nyemplung peceran. Ya Allah Gusti, dagelan kok iso ana sing gobloke ngene ya. Tenau. Maksudnya banyak iki ora kok mbok padake banyak kewan iki ora. Napa? Ning banyak iki bahasa nek cara Jawane akeh. Dadi akeh anak akeh rezeki. Kok kok iso anak-anak akeh kok rezeki neh. Aku lho anakku 7 jejer-jejer arek. Oh, Anam piro kabeh? 7. Ayo do mulai dicemplungno segara. Lah iki malah nemen. Lah mang repoti Anak iki kudune digemateni mergo anak iki besok sing bakal neruske hak warise wong tuane. Wong paribasane omah-omah sing ora duweni anake kepengin duwe anak. Duwe anak. Wong wedok-wedok iki takono. Kadang do ngeluh kepengin do duwe anak. Duwe anak. Nek pancene kepengin do duwe anak, ndang cepet duwe anak. Ndek anake nek Tak kaya penehi cara. nek anake anak akeh nek kaya Pak sapa Pak Haji Sudarto niki putrane akeh sugih. Sudarto sapa? Ya be. Sudarto sapa tak waplok cangkemem. Iku piye lho? Iya potong ya, Mbah. Ibu, Nah, Ibu iya. nggih pangapunten ya, Bu. Trae bocah niki cangkem non, cangkem garangan nggih mboten iso cetha, Bu. Pak Suroto. Pak Suroto. Pak Haji Suroto. Pak Haji Suroto niki lumrah putrane akeh gak masalah wong sugih. Lah. Lah nek aku anakku 7 arep nyekek. Oh. Ya jenenge wong tua usaha. iya. Ora tan bedane kaya Pak Sendor nyuwun sewu. iya. Biyen bojone bapak iki angel duweni anak. Iya. Ning semenjak aku untuk pengalaman untuk ilmu alhamdulillah iso duweni anak pirang-pirang. Oh, piye? Mergo tak penehi cara. Cara. Mulane kowe nek iso duwe anak, nek angel duwe apa? Duwe momongan, takono Mas Rokim. Kepengin duwe anak iki carane mung loro. Terus Siji, ngopo? lewat medis, sing nomor loro lewat alternatif. Medis carane Iya. nek angel duwe anak periksa ning gone dokter. Medis itu berarti Periksa ning gone dokter. rumah saku medis itu didemek terus medis ngono. Ngawur. Medis itu periksa ning gone Gone dokter. Dokter apa? Dokter sapi. Nah ya, itu Kok kayak dokter apa? Ya dokter kandungan kok iso. Periksa ning gone dokter kandungan. Sing nomor loro lewat alternatif. Loh, jalan apa? Tak kayak jalan alternatif ngono iku. Ora.
lewat alternatif ana carane. Nebal. Kok ngapel lewat dukun. Dukun. Oh iso. Dukun pijet. Nah, carane diurut. Ngono. Alhamdulillah semenjak bojone Pak Sindor gugu omonganku, nurut omonganku. Bojone diurut saiki anake pirang-pirang. Tibakno. Carane ngurut ana. Piye carane? Pijet wetenge. Gentenan, petinggi sik apa bayan sik. Nek gelem ya kowe sik ra apa-apa. Biyen iki bojone bapakku diurut wong sak desa. Alhamdulillah meteng bolak-balik ya, Pak. Iya saiki ning ngening kok. Lho, Takon ngurutno neh engko panjak kendang, kenong, terus metu terus tak racun. ya nek gerombongan. Anake. Lah nek bojoku ijek memper rada lumayan, bojone Sariman nek mbok kon ngurut. Wedhus e mbok tongi mesti gebres semaput. Yo man. Ojo iya. Wong aku dhewe ngelone mutah-mutah kok. Waduh nonyor engko. Nang nyewa tenanan. Oke. Nggih matur nuwun selamat untuk keluarga besar Bapak Haji Suroto sekeluarga. adalah Ibu Hartati. Ibu Hartati Amin. mugi-mugi berkalan barokah. Amin. Bar nganake acara rezekine ora lokak ning tansaya kembang. Amin. Murah sandang, murah pangan. Amin. Niki tamu undangan khususnya keluarga besar tuan rumah badhe ngersake lagu napa? Kowe sing enom, Kin. Wis enom. Wau sampean wis ngaturi lagu apa? Ingin ku menangis. Satu terpaksa. Ingin ku menangis. Satu terpaksa. Minta lagu apa Ibu? Pupuse nelongso. Niki enten duete. Apa iki? Apa? Aku kon duet mati aku. Man, tampongi. Aku kon duet. Duet lanang wedok. Mas aku nek lanang. Kowe iki dadi wedoke. Aku wedoke. Nek Mbah Putri mang suwunane apa Mbah wau? Oh Mbak Putri nyuwun lagu Tawang Mangu. Tawang Niki Mbak Mangu. Putri. Oh anggih. Nggih. Ibu Hartati nggih. Berarti. Medun kan medun. Salaman. Pangestu selalu. Mbak Tati mang neng jero. Bu Haji, Bu Haji. Madiun Ngawi Bapak. Madiun Ngawi. Nggih. Paring asma kula Mas Roki. Nah, kula Mas Sariman Sendor. Gak aku. Kowe gak? Aku Mbak Haja. Mas Roki. Nggih. Nggih. Pidalem kula Jawi Timur Tuban itu. Tuban, Bu. Nggih. Tuban. Niki wau perjalanan saking Tuban. Tiba dong. Nggih, pangapunten Rabi Guguk. Anu Mas Madiun Ngawi minangkani pamundutan saking Ibu. Minangkani pamundutan Ibu Madiun Ngawi nek ra iso mulih. Lho, kowe ngenyek musisi iki, Man. Musisi iki banyak. Lagu ingin ku menangis saat terlaku. Lagu suratan digarap. Madiun Ngawi digarap. Nggih. Kersane tamu undangan mereka ketinggal monggo mriki. Mana Mas? Karo Mas. Nyanyi kali kula monggo. Kersane remen penggalih. Nah. Sing mriki kersane ketinggal Mbah nggih atos-atos. Cara aku kene Dar. Ya. Wong pancen Ayo, Man. gawe senenge wong tuwa iki swarga lho, Cah. Nggih, spesial monggo Madiun Ngawi. Iki iso kaya coblosan calon petinggi. Apa tinggi kok aku? Gambarem apa? Gambarem apa kowe? Pace. Pace. Nyonyek lah, ketunjuk gambarnya pace. Ayo Juno kok. Petinggi. Alhamdulillah. Leres niki lagunipun. Nggih. Yo. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku nglalekake biyen aku duwe pacar anake Pak Tukiran bakal pecel ana ing
aku ngalekake aja wis adem yen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu spesial untuk simbanya sedulu aku tak nemoni yen aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku yen aku kangen karo sliramu tak los-los fotomu ning dompetku opo kowe ra krasa tapaten saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku opo kowe ra krasa tapaten saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku tak tunggu panggung ae. Glena wedang le, tak ngene. Hey, hey, hey. Tamune undangan akeh lho Mas Rokin. Dalam. Tamune undangan. Oke. Hey, hey, terminal latihan ngawi kenanganku ora bakalan aku ngalekake biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu selamat ya kon munggah tak jai joget ning kene. Selamat ya kon munggah. yen aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku yen aku kangen karo sliramu tak los-los fotomu ning dompetku opo kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku opo kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku matur suwun pamundutan saking simbahe pun aturi nggih sehat berkalan barokah amin amin Rakyat tangpe dituruti Mas Rokin pambutan wis mudang mbokku Pak Sariman oh iya no lah iki liya mak ilang kabeh ini inti lae kancaku iki gak aku dhewean ayo met dekel karo aku met ning dhuwur kancaku kok ilang dhewe-dhewe aku ning dhuwur dhewe lho lah tak sendar maning ndi sebentar mau digondol apa mau ilang apa nih diaturi pamundutan om nih ngene apa nggih satu lagi bariki mbane rong metu kok mungkin Bu Artati mau request lagu monggo Bu minta lagu apa lagi monggo masakin apa Bu dangdut napa campur sari dangdut iya Mas ninggal Katresnan. Satu lagi yang anu adik wedok-wedok pinter metu. Bariki ben Cewek cantik-cantik pinter metu Mas. Nah, ya. Satu lagi kita bar yuk. Ah sender ana urusan iki mau.
sajroning atiku Niki piye kok dulu kok kabeh aku sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa hatiku nalika sliramu ninggalku lah kancaku do ilang saelengku ayo kowe karo aku madhep rene ya kancaku do ora ono kok kowe ngancani aku yo tau nono windonono tak enteni pucu ing tresno kesel aku ngetotno kowe ora kuat tau balong nongko bebasane mong katon katon sliramu wae aja lali pawelengku ku kemono nimas janji-janjimu kok tak sawer dhewe mat aku kang setya satu tak enteni nganti saelengku wis tak jajakno sajroning atiku nalika sliramu daglane oleh ya ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa suwon wengi mugi Gusti yo ketemu ngono sapai soka panangenteni bisa ku ya iki Mbak sawer Mbak ajaran ajaran tore pucu ing tresno balong nongko bebasane mong katon katon sliramu wae aja lali pawalengku ku kemono nimas janjimu aku kan setya satu tak anteni nganti saelengku mulai sesuk dagelane Wayu Manggala tak ganti slamet lah piye wong dadane lan kabeh slamet tak unggahno aja ngalemet engko tak bayari aku Rene engko bayar aku kan 250 ya kok tak kei 75 ya wis ngene ae
Kowe muni ngomong. Jambet dopot. Piye ra kok dagelan kok ngene iki piye? Kok angger sampun tumut. Nggih, golek sarep dagelan malah dagelane bento. Malah minggat. Nggih pun Mas Ariman, mbok bilih wonten klenta-klentu anggen kula matur nyun gunging samudra pangat sami minangkane pamundhut mergo dagelane kon metu sik lah iki kanca-kanca wedok taman durung metu ben tamane ndang metu iki mau ibu-ibu do terhibur do seneng ayo iki mau jalan taman Wahyu Manggala